Ayo. Iya. Teles musruk remusuh jebule. Mas bojone kayak dipamerke Mas. Request sak kaset. Requestnya dituruti kabeh ora rampung tekan sore. Mas pamer bojo Mas. Yo diganti sikik tintingane. Wos, masuk. Dia cengar-cengir. Ada kelingan pamer bojo rada piye? Oh, apa itu? Wes teles urung, Mas? Wes. Kendange. Sampun digudel-gudel niku. Kendange nek kurang teles ki ra penak jare sik ndak kurang teles. Kabeh kan ora teles ora penak. Heeh. Ya piye kene tak telesi kok piye?
pamer dening aku Dilong ya mas 3, 2, 1 Drunggo Artio budaya sang rasekso ngabraka kota-kota sarwi lumapa anyek-nyek sang bangkitan bangkatan samula lir kuciwa sang kumang
pangeran kula ata tulung ragame ingsun jagat panas mara ninggal paring usada mugi tatap karo beda ya yo Sira marmoyo
Jaya Raden Arjuna Raden Arjuna dasar bagus kepara nyata Raden Arjuna dasar bagus kepara nyata dasar sakti Madraguna Soblok, boleh naik soblok. Boleh mas, ya mas. Yo. Iyo. Wah iya. Mari pak, mari. Mari, mari. Mari mas, mari. Mari, jangan apa nak? Yon, sampe sing kancang mas. Teh kancane. Sak lagu. Pamundutane sak kaset ya. Oh, kayak banget nek pemundutane. Ya, rembulan. Oh, kayak banget iki mau ono rembulan, ono tatu tresno, ono janji, ono karma tresno. Wes nang ke YouTube. Sendane Setel ke bunderan. Turuti siji. Durangga Kartika Budaya.
siaga Bali. Sisih kidul tanah Jawa jumunungan ana segara kanyata gedhe obake kula ora kadhat saben wayah ora ana temu kang nyata wani sembrono kreta kedono titik aneh pasur ya dewa ora ono ajite katan semonar pokoknya semakin ora anggar dewa sing bisa nyok sekiyo sisih kidul tanah Jawa jumunungan ana segara kanyata gedhe obake kula ora kadhat saben wayah ora ana temu kang nyata wani sembrono yo Kartika budaya kodang saindenge koswang loro yo maju yo soyo monggo sampe persen yo maju Kartika budaya yo sari awet iku nyoto daya laras leto bakal saya gawe om asok ngane arsio Jatila campur sari iku nyoto handayati laras leto bakal bareng kang sayangi gawe om asok kang diarsi Balik panas yo. Yo. Wah, yo. Mari jana. Oh. Iki jane apa sih tak iki ya yo. Yo.
Jaro peniti Wong manis manaro panjang Tancingan Manis Iya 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 Tancingan Manis Wong manis manaro panjang Aku apa sarung pekalongan Aku apa sarung pekalongan Sing tak suwun sing abang biru Aku pejajaran Iya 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 Atusan Iya Oh iya Iya Mari Pak mari yo balik yo Oh iya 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 Oh iya Iya Jaran soprani ojo nyangkut bareng wae dimenawe ora padha tenange yo Mario mari Pak mari Mario ayo bali waras yo ayo ya Mari Pak mari ayo jalan aja iya aduh hati-hati ya Mas ora ditibake Mas ora diribake aku loro ya
Injih dumateng para sagunging Sutresna Budaya. Samenika wau bapak ingkang kaping 3 saking para putri-putri. Ming dikumpulke simpen wae nyenengke masyarakat ing ibadah lemune ya. Silakan yang mau nanggap silakan dapat informasi ke sekretariat Gedongan.